Iki oleh tirakatan iki ora mung awake dhewe. Nggih. Uga kepareng nimbali para seniman seniwati sing padha ngumpul ana kene. Nggih, Mo. Pak Sawang wis rampung mulai mangan si Kakangmu Garing kuwi. Sampun, Mo, malah sampun. Mbok rene coba anu Nggih. kareben anu metu teladan Tulungagung diserampatke kono kepiye bisane? Oh, sae niku, sae. Sae. Serampatke. Nek warek rak mesti jogete mesti bergas. Ah nggih ngaten. Ampun ming sak gongan lho, Mo. Kudu Ya nek ora perlu ping dibangun. 5 gongan dadi. Nah. Ya anu jumbo karo cacahe sinden boko siji le nembang lek ya pas. Oh, Iya. nggih. 8 gongan dadi ya Iya sepeh. 8. Iya. Nggih, ketingali sampun samapta, Mas. Monggo. Gareng, Mo. Ayo, nggih. Monggo. Ayo. Hasto gongan. Iya. Ya. Lagi ping 3 lho, Gong. Oh, lagi ping 3 ta? Anu kok. Donya ki hitungan mung ping 3 ya. Terus Yen ping 4 ki keladuk wani kurang duga. Ternyata nggih. Apa wae sapa wae. Heeh. Angger jeneng karo wedokan kok lulut. Kok lulut? Aku polah kaya ngono lho. Lagi ndai kok bareng iki ya gur ngene iki lho. Lho. Ya manut. Namanya juga wanita kan harus lembut. Nah. Kalau semua itu ada porsinya sendiri-sendiri. Kalau laki-laki kan dia kasar lek. Wong wedok ki lembut ngono lho. Sing ngomong sapa? Saiki laki-laki lembut tuh akeh kok. Oh, ora jaminan yen sing lembut ki wanita ora jaminan. Lah aku lek pomo kon joget kayak sampean
sing awal mau to rada kasar ngono kae ya Kowe ki. omahmu ki ngendi? Kediri. Kediri ki cedhak Tulungagung ra. Iki ciri khase Tulungagung. Apa? Serampatan ngene iki. Kok serempetan? Siapa sing serempetan? Serampat. Kok serampat? Heeh. Dek Bayu serampat. Iya, iya. Wis gocekan kotak lho, gong sake. Rumangsamu ngene iki gaya ora iki, megeh-megeh iki. Guyu. Ana wong tuwa disiksa ora dibelani malah diguyu. Ora kok nyiksa. Niku sampean joget iki dienggo conto niken. Iya. Ya ra, Nduk. Nggih, Heeh. betul. Kudune sampean contohnya baik harus profesional. Lek joget kudune mau luwih lincah. Kan master Gareng Nusantara. Neh. Yen arep lincah kepiye wong nggone sempit. Lah yen ki yoga ki kon mulih kabeh aku iso joget lincah. Malah nggo gulung. Ujarane blek lho pribawa. Ya ora kabeh ki ditepake karo papan panggonane. Ning sak ora-orane pirsawan padha nekseni yen putuku nikan iku ora mung nggon olah swara. Olah beksa Ya nggih. olah beksa. Niki sing diarani paket komplit Pak Ayu. Ngabehi ya ngono Ya, kuwi. ayu, pawaan becik, swara apik, tur ana daya tarik. Ngene iki lho, talem kok ngene ra tau ngetoke rokok sak. Wis pak, komplit. ora tau. Syaratnya wis komplit. Guna, swara, bondo, rupa. Pasrah jiwa raga. Rak kowe. Lah nggih, ngene iki lho. Kuwi wis komplit syaratnya putuku le dadi. Guna niku karepe pripun? Anu, Kagunane mumpuni gending apa kowe ngerti, tang tembung apa kowe apal, tembang apa kowe mudeng. Oh nggih. Terus Guna kagunan. Lah kuwi syaratnya kudu sering latihan, Nggih. gerak. Nggih. terus suara. Swara nyatane putuku iso ngolah swara iki, swara weteng, swara ngulu, swara dada, swara tutuk kuwi iso ngolah. Yen bisa ngolah kuwi nek nywara wadine yen cilik bisa bening, gedhe bisa arum kaya putuku kuwi. Nggih leres. Terus bondo. Bondo ki sandangan. Sandangan. Agemane putuku ya iso ora nguciwani, ya njawani. Ya ora ninggal marang tata kramane wong sing nganggo Kebaya. kebaya. Nggih. Terus rupa. Rupa ki wujud kuwi wis padha nekseni kabeh. Oh, pun niki pun Kaya widodari ngejawantah. yen cara Semarangane kemlawuh. Apa itu kemlawuh? Kemlawuh. Sawang wanci sewanci iki nyenengke ngono lho. Nek sing nyawang ora kira. Ora kek. Neng anu kok Gong, terlepas saka ayu lan ora, ternyata percaya diri kuwi penting kok Gong. Iya. Nggih ta, Mo? Pancen Dadi wong ini wis tampil percaya diri iki ora sandadak dicelurengi, ora sandadak dipupuri. Kuwi percaya dirine ketok kaya genduk niken ora kakean aku werna-werna. ki pancen wong Bacanya simple. aku ki pancen wong ora pede. Nek pede niku ora percaya diri ya ora perisa diri. Waduh. Ajak iku tameng to le dandan. Ah, Edian kok tak goleke pelatih pengpengan. Apa? Suaramu tak jamin sesasi mesti apik iki sing bonang barung. Iki sinden piro dadi korban. Aja kaya ngono to. Nek tenan niki mboten jeneng ngelem wong pancen bocah niki paket komplit sing kula aturaken karo Nggih. kula. Nggih. Mboten maido ya ditimbali mriki kalian Pak Dani ngregengaken swasana delalah ki ya iki pengalaman mungkin yang keberapa tapi ini pertunjukan wayang kulit yang istimewa. Iya. Sawise komplit sing dadi pirantine kawimbuan lembah manah. Nah iku lho Lembah Dan Ngareh kuwi Aja nganti duwe tembung aji mumpung Aji kung mumpung. ndak ora awet. Adigang, Adigung, Adiguni. Adiguna. Bahkan Kuwi nger sing simbah ulingi ngono kuwi. Nggih, Mbah. Matur sembah Lembah manah nyang sapa wae sing semrambah. Nggih. Karo kanca pengrawit ya kudu lomo. Omo, dadi sok ben ki ana kancamu sing nikah ya disumbang. Iki lho Durmagati. Alpian. Iki arep anu duwe gawe arep anu apa kuwi boyongan nganten. Mboten sias.
Ora sida. Sida ora ta, Mas. Siap. Sido. Oh, Sido. Sido boyongan ngenteni diusir maratuane. Aja digarapi to Gong mesake. Mas Pian, bar niki nggih merit. Sapa? Mas Wis merit tanggal 5 Juli karek ngunduh ning gone sing lanang. ngunduh. Ijabe wis. Nek ora ndang diunduh ndak dipangan codot. Kok lagi merit piye? Sarapan bola bali kok merit. Lah aku ora diundang kok. Ora. Ya aja kowe iki jare urung cukup umur kok merit ke diundang. Ndang apa ta? Melu ndongake apa ora entuk to? Oh ya itu ya ndongak ya. Iya. Tak kira pas mau diundang. Ndang diunduh selak dipangan codot. Codot. Kuwi karo codote wis plek lho cah kuwi. Ya. Nggih. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. ket mau sore dilem terus janan. Lah terus Ket piye? mau sore ket limbukan tapi ora disangoni. Mek dilem tok Lebih milih mana? Uang ki maksudmu sangu ki uang to? Heeh. Kowe dikasih uang dengan dikasih ilmu. Pilih di. Dua-duanya. Apik. Ya wis tak njaluk kono. Lah kan sing ngelem sampean. Wong kon milih kok. Pilih itu harus satu di antara dua. Lah kalau bisa dua kenapa harus satu? Itu serakah. Wong yen serakah Ya atuh. tidak serakah. Sangu karo njaluk ki beda. Kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. Arep nang mbah ki ana step by step, ana bapake sik. Mbah Hanam lah wis nyangoni. Bapake urung. Oh Mas Bayu, Mas Bayu bendina wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Hanam. Mbah Hanam wis nate. Bareng tak ada Pak Bagong urung yo delokke dhuwur. Piye? Aku to? Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diwenehi lung saru dinulu. Kiuris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim mono kirik. Kirim. Apa mau jenenge? Apa? Kirik. Jenenge Cokris. Aduh blawanan sakarepe dhewe. Wis. Oh, angele jamak. Aku nu gaptek kok dadi ya sapa none wae. Ngene, sakwise ngerteni kabisane putuku wedok. Iya nggih. Bangsa lagu-lagu saiki mbok coba Mbah Semar di paringi pisungsung sinom parijata. Weh. Ya, Ben ora maido karo putuku. Ora entuk nyawang kono. Sinam parijata niki, Mbah. Sinom parigogo. nggih. Ayo. Yang bisa anu Sinam nyamat mawon. Oh, sinonnya. Oh, pelak. Boleh. Niki pados samane mawon. Nggih, oke. Soale sinam parijata nandet dereng kulak dirasake. Ya. Sing penting sinom. Kan sing gunang di Freddy pindah pelok. Sing benak jenenge Bendi. Freddy ya. Padake dokar wae. Sesuk mayang lho kuwi. Wah ta. Heeh ning Gampongan kok postere wis gede banget kok, Gong. Muga-muga udan ora ngejak aku. Aja. Sake. Oh Monggo. iya, sukses. Ya, Mbak Niken kaya ngapa? Sinom nyamat. Ya, mangga. Sing kakung haji sing putri sregep ngaji pancen ya ngono sahadaten loro ing warnane Sinam ki dijogeti kita ya penak ya, Kok. Oh, nggih. Kita mau dijogeti kita penak nggih, mau. Aja meneh kok sinom, tuwek wis dijogeti kok. Wis kupinge mili wis ale. wong sinom kok sinom. Oh nggih. Alah. Ayo joget. Ngapa?
ring asma klasik elok lagu-lagu saiki ya hebat wah jan mumpuni tenan. nggih Tenan saestu mumpuni. Pak Nom badhe nyuwun pangapunten kalian panjenengan kula. Ngapa? Dek Bayu nu lak sadis kula kinten turun panjenengan jebule turun leke niki. Ora sinom nyamat tok kon jogeti ra wong lho niku kejem. nyandak ora aku nyandak kene isih urip kok Ora iki lho lekmu merintahku joget ngono lho. Iki jebut tak kira kowe iki kejemu turun bapak jebur turun lekmu. Loh, aku ki minangka srana utawa dalan, antuk pastujon. Saiki tak njaluk pastujon sik. Mas Bagong. setuju wah ngoten mawon Mau Semar pripun? Cocok. Lho, piye? Piye? Salahku apa? Wong telu setuju, aku ikut. ya ya nduk Ora usah datar rekoso atine. Yen kena ya diladeni, dijogetne ora ya lung Iki lho. turu wae. Iki lho, wong ki aja kejem-kejem kaya kowe wong loro. Iki lho Pak Anom lho, Nadian alus ya kejem. Ning aku setuju nek kowe joget aku setuju. Lah ya ra. Ya ra. Ora wurung ya kon joget. ya Mbak Dingen Kapati ya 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 wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tanggap gedimen Apik ya suarane niki jan. wah Klasik saestu elok tenan. Nggih mau nggih, nyenengke ya mau. Iya, heeh. Wah, saestu kok mau. Piyai pancen ya serba bisa tenan. Tunjukkan pada dunia. Loh, iki ngapa? Kowe nyetrap wong posisi sik mung telung kok ditinggal ngobrol. lanjut Mbak Di, Dingen Bredi, bantu aku di. Predi. Kayak batu, Predi. Bredi. tindak haji mring wakae lamun wis kuwasa rukun Islam jangkep 5 iku yati wajib pira enggal ndang tindak Gumunku lho, Gong. Sak Priwe? solahe sak keplakan kendang model piye kok dijogeti kok ya penak ya. wah wong Mas Garing ku piye sing elok kok. Ha iya, atikane iki lho. Lho wong aku wong dadan lawange tak jogeti kok. Lho iki wis kulino kuping, wis kulino wiwit cilik ngrungokke kendangan. Samu barang mesti tak jogeti. Dadi ora kena kok ae dhewe iki. Wah, Master Planet teko cah. Ya sesuk ira-irane kaya lampu ngono kuwi. Ya. Malah apik kuwi timbang pelawake ya. Apik lho, urung enek lho. Kreasi Mas. Gareng ngono urung enek ya. Dereng enek lho. Urung enek to, Ken? Urung enek to, Ken? Yen aku ora sirah sing tak kei lampu ora. Apa? Telak. Dadi anger mangapul biur. Kayane wata kawaca ya. Aji gineng nang. Kaya naga. Kaya jigining. Ayo. Bawa, yuk man kece main melu joget ayo. Iyalah. Tudung tung.
kucing yo. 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 Bawah pur. Ayo yo. Mau bengi terus utang mati tanpa turu hatiku tak sakisian amar kueling kupanas mati putih harap tekei ngejar kuning aku mangkiti rumah saku tak kakarong hilang hilang tawiku tak sakiti suka Terima kasih. Makasih ya Mbak Niken. Kelas iki ora ditinggal, lagu saiki ya mumpuni wis. Awet to dadi wong sing kondang tur lembah manah. Tujune aku atiku seneng nyawang Niken kene iki jane anyel karo sing gendang-gendang. Kok anyel. Mau ning joget aku ki do lemes lho. Bareng ana mercusuar ki mau. Semangate ra jamak ning gendang. Mercusuar ki apa? Iki sing tugu ning ngono pinggir laut. Siapa sih sampean lokne kuwi? Oh, kuwi mau lho ning ndi mau. Kuwi jenenge normal. Normale, Mas. Kuwi jenenge manusia lampu. Lah, kuwi normal. Soale apa? Sapa wong nyawang keendahan ora disawang kanthi resep, ndadekke semangat. Coba sing gareng tok le joget. Ora semangat. Semangate meneh yen gareng karo Bagong joget. Ya karek kongkon sing kiwa ki no, ya ta, Gong? Ah iya. Ha iya, ngopo? Kowe kuwi kok. Golek bolo. Kok dora akon aku ya. Ayo, akon wani. Aku ora wani ngakon bapak, wong aku kulino dikongkon bapak ngeroki. Iya. Bapake remene mung runtung sekop-sekop kok. Saiki apa-apa kok disekop ya. Nggo Anu menggembirakan nggih Pak nggih. Kata orang Rabuk nyawa. nyambung umur. Nggih, kata orang semakin banyak kita bergembira, semakin sehat dan semakin panjang usia. Bahagia kuwi adalah obat. Obat. kuwi. Iki ora jeneng aku arep piye-piye, anakku ki cah medis loro-lorone ora nganjurke aku kudu ngombe vitamin, kudu kene ngene-ngene ora ning butuhe anakku ngandani. Sing penting bapak ati lan pikirane happy, wis ditanggung sehat. Sampeyan nek gareng ngene iki seneng ora Mas Atine? Seneng. Wah, ya nek awan kae gareng. Gareng. Ati bahagia. Ya ta ning omah gareng. Garengi sapa? Lho ya anak-anak ngono. Wong ora ono sing nanggap kok wong gareng. Ora gareng, ati lan pikirane kon happy. Ah nggih, heeh. Seneng piknik. Nah, Piknik. iya. Lah niku terus dadi mboten happy wong mikir ragat kok. Karepe iki lunga sing ora ragat ngono ta. Kok eneng. Ora ya bakune iku. Nggih, niki pun diaturke Mo. Pun. Iki ning Nawara Tembing Pangkon. Napa Rama? Wis kaya wayang wong. Greget sak. Tombo kangen utawa lagune Grigis. Ya iki lagu apa aku kok lagu. Grigis. Oh, nggih. Oh, Grigis Niku lagon saniki, Mo. Napa sing Oh. sing untuk gruwek kabeh iki Grigis. Iki iringane apa? Tombo kangen niku saenipun kur, Mo. Kur. Nggih, dados Ora iringane apa? iringanipun saged dipun campur ing antawisipun Campur saren Rama. campur sari. Campur sari. Oh ngono. Tombo Nggih. kangen yen Grigis niku beduk jazz tok. Ya apa to kuwi? Kuwi ya apa? Barongsai. Sik aku urung tau krungu jenenge lagu Grigis Lah ya kene apa. Kok coba tak. Niku Banyuwangen, Mo. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen. Coba. Kan Niken pinter, Pak. Niken nadyan Iki lari anu putuku niken bisa Nggih, iki ya. nadyan Kediri ning berbau Banyuwangi. Wah, seneng. Ayo Ken. Wis. Ayo. Pokoknya aku ning mburimu. Ayo. Ya. Heeh, idaan, kuwi idaan. Ya, Mangga. atur ki, Nger. Yuk. Nggih. Niki sing nyuwun spesial kagem Bunda Vivi. Oh, nggih. Oh, Bu Anom, Mbak Budak. Anom. Oh,
Mau sing nyuwun anjene Bunda Vivi ya. Nggih. Supaya ora kesel, Nduk. Dikancani piye? Dikancani sinten? Kayak ana Mbak Mufida kae. Ayo Muf dikancani Muf. Nggih, Mbak Mufida. Ayo Muspida ke. Aduh, Mufida. Mufida. Oh, tak kira Muspida. Kupingine bosok. Lagune Tak kira musyawarah pimpinan Grigis. daerah. Mbah Hanam sampun Mas. siap. arep ngopo kuwi? Arep ngopo aku? Sekap-sekap. Oh, aku mau ngentut tok. Sekap-sekap. Aku tak ngentut wae. Ngentut iso badarke durga kok. Dadak sekop. Ngentut ya ampun tutku kok. Ya lagu apa Mas jenenge? Grigis. Grigis. Ya Mas Gareng Grigis karo Grigis. Oh iya. Iya iya. Bagus. Seneng Yo, aku loro. lagu Iya. karo greges. Iya. Geragas. Mbak Niken dan Mbak Mufida. Ayo mriki, ayo. Monggo diaturke. Yuk. Wah, kaya Inul Vista. Wah. Sudah gerigisnya. Iki mau lagu Greges. greges. Sampun apa malih, Mbah? Isih kaya aja mulih isih. Oke. Pak, aku itu ngelu anyar. Piye? Perkara lagu iki diajari sinden-sinden. Piye ta? Piye, Dok? Aku nyanyi. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Ya wis ngono tok kuwi sewengi jogetane iki. Iya, Oh, iya. wis iki rung tak ngerti Mas Bayu yo joget ngono iki. Benar, ayo. Ya ora Nyanyi, Dok. iso ta, Nyanyi, ya. Dok. Wis, nyanyi Ya ora ayo. iso. Ayo. Ya nyoto. Apa? Ya nyoto Ngene pramiro lho. ayo. Kari manis. Terus? Ndang karo diterone. Ayo. Ya ayo apa? Piye yo? Ayo. Kencing manis. Untuk kencing manis. Oh, kencing batu ngono lho kok. Oh, Ayo. Ayo velocity-ne piye velocity-ne? Kari manis, kurang Kurang manis, manis, tambahi gula. Oh, Anu ora delok TikTokku. Wes ta. Romo sajake ya. Iki mau begitu. Aku mau ngentut. Ora begitu Mas Bayu joget ki romo ngene iki. Jebul ngempet Wis nguyu. ben seneng atine. Nggih, pancen sak lebih modele ngoten Rama. Iya, Kita iya, nutik iya. jaman kelakone Bener. ning ora nganti Kebablasan. kebablasan. Ya. Iki Masih di dalam bengke pekeliran. Nggih. Ora apa-apa. waton niku tesih ditabuh kangge gamelan diringi gamelan. Kuwi nyenengke. Wah, Tesih enten Mbak Ida Lala. Ida Lala. Isih ono, Mbak. Wah, iki niki yo. niki gopo ki? Mbak Dadan Ida. ayu-ayu lungguh tok. Iki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa? Ri aku kemringket kono ki. Nang ngono tok iki. Ya saiki kowe tak wenehi anu panguwasa Dole Gareng kowe apa nyang apa Bakmi godhog. Suara sinden kok. Oh, tak kira panganan. Bisa bakmi godhog iki lho. Iki ana sing ngersake jaipongan lho. Oh, lah iki. Gendinge napa nderek ya Mas Petruk? Bajing Monggo. luncit. Monggo nderek. Ayo. Bajing luncit mawon nggih. Baju loncat. Nggih. Boleh. Oke. Kene iki ana ratune Sundan kuwi. Oh, Mbak. Suci Mbak Sapri Maduna kuwi. Mbak Suca. iya. Suci Salihu. Ayo. Niken Salindri karo Suci Salihu. Ayo. Ayo Ci. Ayo bajing loncat. Nek sing bawa suci aku gungan. Nggih. Agungan bapak lho ling. Kae anu
bawane Cahya Sumirat. Heeh. Nggih, siap. Terus sing beksa Mbak Ida. Mbak Ida. Karo Niken. Wah, pasangan senior junior. Ya karo gareng barang Oh, Nak karo Niken lah gareng piye? Lho, aku bedara. Lho iki iso. Bedara. Ora iso. Oh, tontonan iki kudu ana bedarane. Ora iso. Mas Gareng joget setuju nggih? Ya ora gelem joget kroyok wong semene. Aku pokoknya Kak kepengin krungu Pak Dani setuju apa ora? Ngono lho. Iku nah setuju. Dos putih, Pak. Lah Wah, Mas Doni iki cekake Kula iso cukup. ngomong. Ya, Mas Dari kena sarujuk no. Sohib kok. Pak Dani ki ora sarujuk, sarungan ki lho. Sarungan. Ayo, Mbak Suci, ayo. kene. Ayo. Mbak Suci jumeneng sisan ayo. Ayo ning salon 3 jam mau ngarep nggodhok ayo. Ayo Ida. Kene. Ya nganti remuk pokoke ngegareng tekan iki. Ora apa-apa aku Mbak ning Suci bawa. nggone sedulur dhewe iki santai kok. Saranku 3 menit wae ya, Mbak. Apa kuwi? Bawane. 3 menit iki wis suwe lho, Nduk. Oh, 3 menit wis suwe. Oh, Ya, suwe. 3 detik ae. Aku Kuwi ra bawa malah ura-ura nek menit. Ya, monggo diaturke bawane Cahya Sumirat. Mbak Suci. Nah. Monggo. Ya. Ya, Mbak. Monggo, yuk. Buka jeluk Mbak Suci, ayo urut saka Mbak Ida, Nduk Niken, terus Mbae kae Mbah Gareng, ayo. Mbae Semarang. Mbae Semarang. Ayo. Monggo. Kuwi aja nganti lali Mbae Yai. Mbae Yai. Mbae Yai, ayo. Yuk, yo diaturke. Bajing kocak
Yo, ganti. Mijit bertiga, yo. Yo. Hey. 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 Mbak Ija. Oh, elak ta sikilne. Saestu. Alhamdulillah. Mula ora yen bangsa manca padha Kepencut. kepilut Nggih. kagunane Nggih. bangsa kita. Anu rasane kecekel disawang ya becik Iki gitu. mau rak saka Laban Sunda. Nggih. Mbok dibablaske yang Jawa Timur yang pojok sisih wetan. Oh, napa? Banyuwangi. Oh, lah niki tetep Banyuwangi, Pak. Alah sing nawak-nawangi saja. Nek kancane lungguh kok ya seri kae. Koordinator kok. Ayo. Tian Mbak, ayo Kula ngapa tansah kowe? teng mriki, Mbah. Oh, Nom. Coba aku diparingi lelagon Banyuwangen. iya Banyuwangen lah akeh tunggale to. Oh, judule napa, Pak? Apa wae coba? Apa wae? Gerajakan. Gerajakan Nah, gelang kuwi. alit. Gerajakan sing tak seneng. Nggih. Gentenan anu Mas Gareng, nduk niki men istirahat sik, engko baru iki jumeneng. Oh ya, iki dita Nek sini kan ora duwe anu kesel mbok ya wis ben arep anu Pak. Teruske. Niki wau niki lho keluke niki. Sapa obong-obong iki? Udah to apa to iso keluke wong ngene iki. Udut sak pabrike dimut kabeh. Wis ngerokok ora ngekeki keluke ning kene kabeh. Ya. Coba karo gentenan ya. Karo monggo. Nah, aku tak nyuwun anakku lanang bontot kuwi ben ngendang genti. Siap. Ndi Tot? Lele, Tot. Tot, ayo Tot. Tot. Mas Pedro, Pripun? karo anu nggih, nduk Mufida ya. Oh iya, ayo move. Nduk kancane Ayo oke move. kok. Ayo. Ayo move. iki presidene ora kaya adate komplit. Pok multi. Plit. Multi sedaya niki. Nggih. Nika sing pojok niku kejaba nyinden ki angkat-angkat gamelan iso.
Ngenyek. Sia-sia. Oh pegawai RRI kuwi. Engko aku arep pengen anu Mas Gareng ora ketang pisan tak duetke Mbak Miyori karo Mbak Niken. Kowe pengen duet karo Mbak Niken. Oh nggih. Oke. Bariki. Bisa lenggah anu. Tasih. Ayo. Monggo. Gerajakan Gerajakan. Banyuwangen digayengke. Monggo. Dibawani napa langsung? Langsung mawon, langsung. Langsung. Oke, ayo. Sini ayo. Monggo diaturke. Ayo Mas Bontot. Oh, terus anu sih naleni gulu sing ngendang. Oh. Sikil kok gulu. Iki sing ngendang ganti bothok to. Braja Musti sing ngendang. Bothok apa bontot. Krunguku bothok. Dung dung deng. Lho jane kendangane apik Freddy yo, Di. Kali aku didadakne gugah wong 10. Ngalem kok geger paman lagi tangi. Lah wong anu engko sing bener lho. Nek ben ngantuk le muni ngono. Nggih. Ya kok nek ben ngantuk. Siap Mas Bontot? Yuk. Monggo yuk.
iki nek seneng atine. Oh, nggih. Bangun kok ora krasa. Lah, tenan to. Ki mau janjane Rama ki mau aku engko sedhela wae ya Le ngono ki. Nek alhamdulillah nek ngono ki jenenge Gong Rama ki remen utawa demen. Atiku seneng ora kaya bengi. Bahagia. Lah niku angger panjenengan bahagia kula nggih nderek bahagia Rama. Iya, saya seneng atiku marga aku ditimbali karo Kamas Jani. Nggih. Pakurmatan ngguwe ngaku dole. Nggih. Ing atase Semar wis tuwek kaya ngene isi dikersake Lho sowan mrene. Pak Semar niku nggih pancen tuwek. Ya moksa Ya, ngene. dole, heeh. Lah, ya ora bener aku. Bengi ngomong Nek bener. Semar pancen tuwek, nek Gareng ra tuwek kok. Ha iya. Lho gareng ora tuwek piye? Ora nganggo tuwa kok pokoke. Sekali lagi iki terakhir nuruti apa sing dadi penjaluke putuku sing saka Sida Ngadirojo. Ngadirojo. Saya pengen duet karo Karo Niken. putuku Niken. Ayo Duk, Ya saya. Mbak Miyori kene duet karo Nduk Niken. Ayo. Mumpung ketemu, mumpung ditemokke karo Kamas Ayo, Jani. iki mumpung ana. Sok kapan iki ketemu Kene, Duk, ora saya. kaya saiki iki. Kene sayang, kene. Ya. Mbak Miyori Lestari apa lho ora, Mbak? Oh, Wah, gila. iki karo Mesti kok injih. Lastari apal, Tuti apal, Endang apal. Sinten niku? Mbuh. Ketoke Dasawisma itu. Monggo diaturke. Maka. Ya, ngene. Ya Mbak Miyori. Ayo, Duk. Tak delok ya, tak sawon. Maka Mas. Dijogeti ya Pak De. Mas Tato. Ayo no, Mas Gareng kudu joget no. Nek ora ki kamera ki sepi. Aja nganti ana blocking kosong ki aja. Kowe kurang akeh to kamera sakmu akeh kok sepi iki lho. Gambare. Maksudnya isene kuwi lho. Isene. Kok tuwae gambar unggul. Maka- Ono karo kobe kok ora Liwat iso. saka 10 streaming iki sing bengi iki bedo. Nggih, Saestu. Aku pokoke sampeyan aku kari ngethoki wae. Ngapa kok diamputasi Oh, kuwi? biasane yo kok ya mung 5. Lah kok iku malah 10 luwih sing Nggih. Nggih lan ugi ngapunten ya mau nek ana layang lumantar WA sing dereng saged kewaos amargi nggih pancen niki tumpuk matumpo-tumpuk kathahipun. Wase sedaya matur nuwun atensinipun lewat WhatsApp ugi mapan wonten ing streaming. Nika mbok bilih wonten sing ngersake lagu. Nyuwun pangapunten sing penting bengi iki bahagia bersama. Ngoten nggih, Mo? ya bener ha. Nggih. Akeh kekurangane disuwun nggih pangapura karo para pirsawan kabeh wae. Nggih. Iki sak donya padha nonton awake dhewe. Nggih. Monggo pun aturaken. Monggo. Lagon yang terakhir. Monggo, Mas. Ya, jas. Hebat, Terima makasih, kasih. matur nuwun Mbak Miyori. Nggih, Makasih, nggih. semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Wah, nyanyi karo Niken betapa bahagianya. Mbak Niken, matur nuwun ya Mbak Nggih. Niken sukses selalu. Terus nuwun, Mas. Nggih, telepati sedaya ngapunten nggih Mbak Niken. Nggih, Pak. Nggih. Kamas Jani pun Semar nyuwun pangapunten kathah kekirangan sekepatanipun. Matur nuwun kepareng nyabaraken penggalihan ningali Semar sing pun bongkok ngeten iki. Nggih, monggo Ger nutuke laku aja nganti kecepatan lakon engko ndak malah ora becik dadine. Nggih. Radirikan nggih Mo lim lampah nggih Mo. Iya, Sumpek si Manyura sing gegono lho Mo. Ayo. Oh, iya Ger.